Don, Apa Mas Nik? awakku iki wis ganteng ya. Iya. Suwit pisan ya. Heeh. Lah kok sik durung cewek sing gelem karo aku iki, Don. Oh. Waduh, ya opo ngene iki, Don? Yang ngono iki cewek ku yo gak butuh sweet. Yang paling perlu nek yo duit. Gusti malah paringi jodoh siji sing kemati sing gelem ngancani susah nganti mati. Don, Apa Mas Nik? awakku iki sawo mateng ya ireng, Don. Heeh. Ya wis teko pabrike. Iya. Waduh, ya opo iki, Don? Ah, mending ireng lah timbang putih gampang bula. Lah ya opo ben iku?